Kene le mikir gawe konten iki direwangi cumleng sirahe supaya bermutu, supaya berkualitas, supaya lucu ki piye nganti mumet. Lah kok giliran wis diunggah kalah karo wong padu. Ngetes. Saiki sing viral sing terkenal malah wong padu. Sing terbaru ki pengusaha rental karo jarine dosen kiai ahli tasawuf hafiz Quran tundang neng KDM tundang neng Densu tundang neng podcast wong intelek jarine wong intelektual. Nah pertinyi ini ngetes meneh pertinyi ini coba di browsing ahli tasawuf ki piye tasawuf ki apa mungkin orang nek wong wis ahli tasawuf, ahli Quran, gibah rono, gibah rene, grenengi rono, grenengi rene dengan alasan podcast menormalisasi gibah. Kuwi wong ahli tasawuf. Mula bener omongane Gus Dur. Wong saiki iki akeh sing pinter maca ning ora paham surasa. Ngeces meneh. Lah iya, jarine dosen intelektual, kiai ahli tasawuf. Lah kok gibah rono gibah rene. Kalau ada permasalahan yo diselesaikan dengan baik-baik. Jarine ahli tasawuf. Yo aja padu no. Mosok ahli tasawuf padu karo tanggane. Aku tidak memihak lho ya, tidak memihak. Wis nek kanggoku wong padu ki padha salahe. Ra ening sing bener nek kanggoku. Ngeces aku. Ngeces terus agak ngene nesu.